Mas Budi. Piye? Iki rega wedhus mudhun iki peksa tak dol mergo bojoku ki pengen kuwi lho, rak-rakan piring kuwi lho. Iya bener jane Mas. Heeh. Terus mudun dolen Heeh. gak ngeritne. Lah iya. Sepilno Mas, jajal kaya apa dhewe enek rak-rakan dienggo dapur-dapuran kuwi lho. Yo lengkap muni Mas utang yo bakul. Endi barange? Iki jenenge rak piring singgol modot Mas. Singgol modot. Jaman saya. Oh ngono. Heeh. Lho. Peper kok mending men to Mas iso digeret-geret ngono kuwi. Iya nek singgol modot nek. Oh iya. Oh iya. Heeh. Wis gawe laci Mas. Wah, enak lacine barang. Enak enggak ada sendok. Oh iya. Loro iki lho. Enggak ada bumbunya yang penting ya Mas ya. Masuk. Lah iki dua-dua udah ada lawo, tahu goreng, Oh, iya. bumbu. Kaya lawange kaya akeh men. Akeh. Jan sesnan iki. Iya, toh. Heeh. Lha iki gambare kaya keramik to Mas ketoke. Yo keramik. Oh, iya. Anu piring dinding, meja keramik, Jan. rangka. Heeh. Oh, mending. Kaya nek rodone barang. Yo mesti enak, mau geser mobil iki pakai iso kelak. Wes, dari meringankan beban ora usah digotongi. Ini Bang Arif. Heeh. Ya. Iya. Piye? Ki regane ki piro Mas? 2.700.000 ae. 2.700.000. Iya. Iya. Lah iki omahku ki Banyuwangi iki terus nek ngirim rono tambah piro ki engko? Aja mbok pikir, Mas. Lho, kok tak pikir piye to? Kuwi Mas Budi ya, Heeh. rego 2.700.000 iki gratis ongkir bayarnya COD seluruh area Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja dan Madura. Aja kuwatir. Iya. Terus berarti ki DPC apa bayar ning omah? Denare. Gak usah DP Mas. Lah, piye? Barangnya teko, Heeh. kok cek lagi kok bayar. Oh, berarti barang datang baru dibayar. Barangnya teko gak sesuai, Heeh. gak usah kok bayar baliknya sopir kan lho. Oh, tenan lho ya. Mana toh? Oh iya. Lah iki pemesene piye Mas iki? Alah tuh, lewat kan jil biopo pele Mas Budi B Furnitur kuwi. Heeh. Di bawah biopo apa jeneng bawah titik mi to kuwi. Heeh. Lewat satu kali tergo karo Mas Budi langsung. Oh, berarti langsung dikirim Mas, kirim anu, Heeh. rak piring ngono ya. Gas, ah. Oh iya. Regane ki piro kae? 2.700.000. 2.700.000 lho. Wis gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura, pembayaran COD langsung diorder.